Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadis nomor 6. Halaman 197. Leres. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sami'a rajulan yanshudu dallatan fil masjid falyaqul la radda Allahu alaik fa innal masajida lam tubna lihada, rawahu Muslim. Wa anhu lan saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, ngendika sapa sahabat Abu Hurairah. Isi pengendikane sahabat Abu Hurairah yaitu nyampekno dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sapa wonge sami'a krungu sapa wong rajulan ing wong lanang sapa ae sing mendengar seseorang yang sudu tinggi dimaknani apa itu luru sampean. Ini bahasa kuno, saya gak ada orang ngomong luru itu. Ya. Pak Tayat kira-kira luru itu. Biar luru kayam, luru eling ya, luru apa? Luru. Mencari, luru itu mencari. Ya. Tapi niki menaik sekedar dimaknani mencari itu kurang lengkap. Ya. Makin kesimpulannya kurang dalam, sebab makna asalnya yang sudu boten namung mencari, tapi yarfa'u sautahu bisu'ali amma faqadahu, yarfa'u sautahu bisu'ali amma faqadahu, yaitu nakokno barangnya sing ilang dengan suara sing keras. Itu yang sudu. Iya. Nakokno barangnya sing ilang dengan suara sing keras. Bolatan. Apa? Barang yang hilang. Ini nggih bener, tapi maknanya juga kurang luas. Bolah, yaitu ad-dha'i'ah minad dawabi, hewan yang hilang. Sopo ae sing krungu wong nakokno hewane sing ilang dengan suara sing keras, oleh nakokno barang sing ilang dengan suara sing keras mau fil masjid, yaitu di masjid. Ya, karena dengan suara sing keras kurang luwihne mengatakan diumumno kok di masjid. Yo, pengumuman. Ya, atau perlu assalamualaikum dia. Assalamualaikum. Ya, pengumuman. Barang siapa yang menemukan hewan saya, kambing saya, ya, ciri-cirinya A, B, C, D, terserah. Ini kurang lebih mawon. Cirinya begini, maka hendaklah dikembalikan kepada pemiliknya
yaitu saya titik-titik. Itu yang dimaksud oleh hadis ini. Saya paham kan ya? Ya, masuk gak paham. Ya, jadi nek ana wong golek barange, nek ana barang sing ilang, mariku carane golek yaitu menapa golek barang ya kok usah tahu mengeraskan suarane. Ya, ya. Perlu ngerasno suarane yaitu wong-wong cek padha krungu. Apa? Perintah Rasulullah. Datang wong sing ngrungokno atau krungu. Pengumuman, nek kula nggih pengumuman sing isi pengumumane yaitu nerangno nek sapa sing nemu hewan sing ilang supaya dibalekno nang pemiliknya. Apa perintah Rasulullah? Napa perintah Rasulullah? Falyakul, hendaklah menjawab, ya, ya. La radda Allahu alaik. La raddaha muka-muka orang balekaken ing bolah sapa Allahu Gusti Allah. Alaika ngatasi sira. Jadi nek krungu iku kon jawab, muga-muga Gusti Allah gak balekno barangmu sing ilang. Ya. Itu tuntunan dari Rasulullah. Ya. Allah mboten Rasulullah mboten perintah jawab la raddahallahu alaihi. Beda. Muga-muga Gusti Allah balik mbok gak balekno barang wong iku sing ilang. Tapi apa? La raddahallahu alaika. Muga-muga Gusti Allah gak balekno barangmu sing ilang. Iku nunjukaken pilih oleh jawab la radda Allahu alaik iku dengan suara sing keras. Sehingga wong sing nyampekno pengumuman itu krungu. Sak sampunipun Kanjeng Nabi ndadekaken nek ana wong krungu pengumuman, nek pengumuman ya sapa sing kalangan siapa sing nemu barang hewan kucing hilang dari masjid sing hilang maka hendaklah dikembalikan sak marine mari ku Rasul ndadekaken bagi wong sing krungu gak kok nduduno gak kok sak wedhuse nek kono aku mangkato gak mekaten tapi dikongkon jawab muga-muga Gusti Allah gak balekno barangmu sing hilang. Yo apa alasan apa tujuan Rasul apa hikmah Rasulullah bedakan buntun jawaban dengan jawaban la raddahallahu alaik dan satu alasan yaitu fa innal masajida lam tubna lihada fa innal masajida mongko satune pira-pira masjid iku lam tubna ora dibangun iya masjid lihada krono iki luru barang goleki ya kalau terjemah bahasa bebas umum ya alasannya ya sebabnya yaitu masjid itu gak didirikan ya gak dibangun kanggo ngumumno barang yang hilang. Tapi masjid didirikan untuk kegiatan agama. Terserah kegiatan agama, sakit sholat, sakit macam-macam. Iki baru terjemahannya, dari keterangannya. Pertama, hadis niki nunjukaken pilih ngumumno barang yang hilang ya keliru ya napa nyampekno pengumuman tentang sapa sing nemokno barang yang hilang nduk njurene masjid hukumnya adalah haram.
Sebab upama gak haram, itu gak mungkin Rasulullah ndodona napa perintah bagi wong sing krungu supaya ngucap la radallahu alaik. Itu kan nek donga sing gak enak. Ya, gak enak rungonane kanggo wong sing kelangan. Jaket-jaket paham kan ya? Ya, mosok gak paham. Itu kan gak enak. Sapa sing nemokno barang ku nang masjid? Kali rumane. Sapa sing nemokno barang ku sing ilang? Ya, hewanku sing ilang, balekno. Nah, oleh ngumumno ndak ngene pundi wau? Masjid dengan suara sing keras. Lah, upama gak haram, itu lho Kanjeng Nabi gak mungkin perintah bagi wong sing krungu pengumuman mau ngucap la radallahu alaik. Mesti Nabi perintah, upama gak haram, mesti Nabi perintah nek panjenengan nemokno ya dodono. Nah, kan mesti makaten. Sing krungu pengumuane madu kurung gon-gonane barang sing ilang ya dodono. Nabi mboten perintah makaten. Tapi la radallahu alaik, nunjukno haram. Nah, alasannya masjid bukan didirikan, bukan dibangun untuk menyampaikan pengumuman tentang barang yang hilang. Atau hadisnya kita maknanya kita simpulkan lebih luas, yaitu masjid gak dibangun untuk urusan duniawi. Ya. Sebab ngomong barang itu termasuk urusan ngomong tentang barang yang hilang itu adalah urusan duniawi. Masjid gak didirikan untuk urusan duniawi. Ya. Jadi masjid yo nek kita luas namanya. Ya. Kampanye itu urusan duniawi. Ya masjid gak didirikan untuk kepentingan duniawi, termasuk kampanye. Capres atau apa ya. Masjid didirikan untuk kepentingan agama. Pun itu satu. Ya. Lah niki mbok menawa sing takon. Atine ae takon. Lah nek pengumuman sapa sing kelangan, sapa sing nomor barangku sing ilang, tolong ya tujuno nang pemilih yaitu saya kena ngomong wong mati apa nek ana wong mati. Ya. Pengumuman yaitu ngumumno ana wong mati. Bagus. Ya. Bukan haram. Sebab kenapa? Ngumumno tentang adanya orang meninggal itu urusan akhirat. Urusan agama. Kenapa urusan agama? Supaya wong-wong sing krungu padha takziah. Engko wong-wong sing krungu padha nyolati. Engko wong-wong sing krungu padha melok meter nang kuburan. Itu urusan akhirat. Beda ambek pengumuman tentang barang yang hilang, sing nemokno supaya ndudukno. Itu kan urusan duniawi. Nek pengumuman tentang adanya orang meninggal itu urusan akhirat. Bukan urusan dunia. Bagus. Nek biyen zaman cilikan kula. Ketika jaringan ten speaker, jadi nono wong duwe gawe nyewa speaker masjid durung ono speakere. Biyen kan masjid kan mboten ana speaker kan biyen. Apa menangi sampean masjid kan ono speakere? Menangi ya. Iku nek ono wong mati apa tandae? Sing sampean eling. Pedhuk. Nek wong mati sing mati itu arek ya apa tandane? Beda antara arek ambek wong gede. Apa? Lagu ping pindho tok. Ya, nek sing mati wong dewasa ping, sing mati arek cilik. Dung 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 dung. Kurang wel lagune ngoten ta. Nek ping pindho arek cilik. Ping telu niku berarti dewasa. Itu. Awal-awal enten speaker niku nek ndongone wadung yen kula. Niku iso nggunakno bahasa wong biyen ketek. Ya, itu isik dilaksanakan. Padahal sono speaker itu. Padahal ketika ada speaker itu muncul praduga. Ya, dewasa iku loro, paling iku sing mati. Kan cuma tengerane kan dewasa sampai anak-anak tok. Sakniki alhamdulillah ki umumno. Bagus. Urusan akhirat, bukan urusan dunia. Cuma nek ndok nggon kula, kiraan ngriki. Iku di antara wong sing ngumumno, melanjang didik. Ya, di antara wong sing ngumumno
niku maca istirjaknya, maca innalillahi ini ping 3. Nggih, kirang endokne gini. Nggih. Istirjaknya ping innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mariku maca maneh ping 3. Mariku nerangno siapa sing meninggal itu cuma sepisan. Ya. Padahal gak ana keterangan membaca istirja 3 kali mboten enten. Jadi cukup sekali. Mantun itu perlu mengulang siapa yang meninggal. Soalnya apa? Kadang-kadang yang pertama itu kuping turun sampai jelas. Telah meninggal dunia. Sak menika bapak anu, ibu anu, wah seto, ya, telah meninggal dunia. Alamatipun tek dan seterusnya. Kadang-kadang itu durung paham. Nek Umar rada ada di masjid. Nek bapak insyaallah paham terus, monggo. Nek Pak Toyo insyaallah paham, tapi semua tuh, saya tuh. Kadang-kadang isik durung sempurna. Jadi perlu mengulang. Ya, untuk nyebut siapa yang meninggal perlu diulang. Buatan istirjaknya, buatan innalillahi sing diulang. Pun kita terusakan. Kenapa Nabi kok buatan dawuh man sami'a rajulan yang syudu maf'udan. Nah, maf'udan itu apa sing hilang? Barang siapa mendengar orang, ya, sapa ae sing krungu wong-wong sing nakokno barange sing ilang ana ing masjid. Ya, nek maf'udan itu barang sing ilang. Sapa ae sing ngrungokno atau krungu wong sing nakokno barang sing ilang ana ing masjid dengan suara sing keras. Itu nek lafalnya maf'udan. Ya, tapi lafalnya apa? Dola. Dola itu hewan yang hilang. Ya. Nek didelok sepintas ya. Ini cakupan maknanya lebih luas maf'udan ketimbang dolatan. Nek dola hewan yang hilang. Nek maf'udan apapun yang hilang, dompet termasuk. Dompet hilang termasuk maf'udan. HP hilang termasuk maf'udan. Sapi hilang termasuk maf'udan. Tas hilang termasuk maf'udan. Tapi nek bola itu terfokus pada hewan yang hilang. Kenapa kanjeng Nabi kok mboten dawuh man sami'a rajulan yang sudu apa mang maf'udan fil masjid kok bolatan? Jawabe keranten pada zaman Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu sing paling sering opo-opo sing hilang, sesuatu yang hilang itu adalah hewan. Zaman kuno, zaman kala semono itu sing paling akeh barang hilang itu adalah hewan. Bukan yang lain. Sebab apa? Kok yang paling akeh hewan? Keranten orang Arab. Awit rumiyin ngantos sakniki. Sing kagungan ingon-ingon hewan apapun. Ingon-ingon hewan, ya. Termasuk kambing. Ya. Orang Badui biasa sing memelihara kambing. Itu secara umum gak ono sing dicancang, gak ono sing ndebokno kandang. Ya. Jadi gak koyo wong duwe wedhus rene kene. Ya, besok tokno, mari sore jangan di sana los. Ya, karena secara umum kan sing dimasukno nang kandang, yo gak dijancang, maka umumnya wong kerangan oleh semono yaitu adalah hewan. Jadi penyebutan dolatan bukan berarti nek kalangan hewan tok, tapi kalangan umum wae. Ya, jadi nek Rasulullah nyebut dolatan boten apa maf'udan sepindah malih yaitu karena waktu itu umum barang hilang adalah hewan. Mila hadis niki ojo disimpulno kan nek kelangan dompet gak berarti gak apa-apa diumumno. Nggih pengumuman di masjid berarti gak apa-apa. Kelangan HP berarti gak apa-apa.
diumumno. Sing gak oleh kan sapi, sing gak oleh kan wedhus, sing gak oleh kan unta. Itu keliru. Ya. Jadi dolah sebenarnya malih yaitu ya karena yang sing napa sing biasa terjadi hilang adalah napa adalah hewan ternak. Kan. Dan ini upama mawon sampean ya ono wong umum nunduk ning masjid upama ya atau gak umum nunduk ning masjid tapi bongok-bongok ya, mari sembayang ya mari sembayang 5 waktu ngatep atau mari Jumatan ngatep pengumuman ya sapa yang nemokno barang bisa ngilang harap dihubungi titik-titik mariku sing krungu jawab kompak muga-muga Gusti Allah gak balekno barang bisa ngilang upama mawon kira-kira apa yang terjadi kira-kira kira-kira apa yang terjadi rame tok lumayan nek wong temperamental ngertos kan temperamental apa gak 2 lawan 4 atau ro 2 lawan 4 nih sing 4 kalah pun boten tuh berarti sampean pun nah beda jadi kondisinya beda ya kondisi dalam hal pengetahuan tentang agama antara zaman sahabat ambek umat Islam secara umum zaman sakniki. Nek zaman sahabat itu begitu kan Nabi nyampe no dawuh, maka para sahabat nek sing krungu si atok, maka si A itu nyampe no nang B nyampe no si C dan seterusnya sehingga para sahabat krungu. Jadi bahasa sakniki yaitu kanjeng Nabi nek dawuh diviralno oleh para sahabat. Cuma cara sahabat memviralkan sabda Nabi ya gak lewat HP, tapi lewat dari mulut ke mulut sehingga menjadi viral. Kalau sampun viral, maka upama ono wong ngumumno itu ya sadar. Tapi yang kudu diingat, sing paling kudu diingat ini nomor 1. Tujuan Rasulullah, dawuh sing kados mekaten wau. Eling kan, dawuh sing koyo mekaten iki itu soal perintah jawab muga-muga barang muka ketemu itu nomor 2 buncit sing nomor 1 itu tujuan Rasulullah dawuh kados mekaten supaya ojo sampai ono wong sing ngumumno ya atau sing ngomong urusan duniawi ndak jero masjid itu tujuan utama. Jadi termasuk ojo sampai nakokno barang yang hilang dengan suara yang keras ono ing masjid. Itu tujuan utama. Sebab apa? Sampai nakokno barang yang hilang ndok njurone masjid, engko akhirnya wong-wong jawab la radallahu alaik. Jadi itu nomor 1. Ini ya. Apa alasannya? Fa innal masajida lam tubna lihada. Masjid gak dibangun untuk urusan duniawi. Kalau ketuk ngomong, ya gak ada tadi ngaling-ngaling. Ngomongnya itu gak butuh waktu 2 menit. Laras, waktunya pendek. Iku kanjeng Nabi ngarom. Sebab alasannya masjid tidak dibangun untuk urusan duniawi. Kari ngiro-ngiro. Ya apa nak omong-omongan. Ket mari maghrib sampai isya. Urusan duniawi. Untuk nyuruh masjid. Kau nyampe apa ya iki? Oh aku ngekrep. Nah, lah awakmu apa? Uangku ngene, piro penghasilan dan seterusnya. Ya. Ngomong no, waktunya hanya 2 menit paling suwe. Itu loh, gak oleh kayak Rasulullah. Masjid adalah untuk urusan akhirat, bukan untuk urusan nopo duniawi. Ini sejatinya kita eling nih. Nah, ini pertanyaannya.
Lah nek ngumumno ngumumno sapa sing kalangan harap menghubungi ketua takmir. Kan dibalik kan? Sakit paham kan? Ya. Barang siapa yang merasa kehilangan barang ini harap menghubungi ketua takmir misalnya. Pengumumannya dibalik mboten? Lho, dibalik ta ndak pengumumannya? Dibalik. Nek sing dhisik sapa sing nemokno? Saiki dibalik. Sapa sing merasa kehilangan barang ini harap menghubungi ketua takmir dengan suara yang keras. Kula natos, ya natos, ndok ini jeda, dari masjid tabung, ndok ini jeda, ya, niku, ya cerita aja dhisik, ya, kula badhe sholat asar, ya, jam akhir, wonten jeda, niku enten wong Arab, ini kurang lebih dekat dengan masjid ngoten, kula diawe, mari pun dodono ono HP ngene. Kula dikon umumaken. Kula dikangen umumaken. Dan akhirnya kula umumaken. Ya, sebab sing kelangan pasti orang Indonesia, sebab sing masuk orang Indonesia kabeh waktu itu. Dadi kula sing umumaken. Ya. Itu tuh acara ning umumno. Kadek. Ini kula umumaken. Ya, dengan bahasa Indonesia oleh kula ngomongkan. Cuma kalau mau ngomongnya ambek wong mau ndak bahasa Arab, tapi nek kalau mau makan bahasa Arab kan bisa jadi kan hasil. Pun, nek ngomong sapa sing kelangan, itu kan kula baleni. Dibalik kan? Dibalik. Beda sing dhisik. Iku la yadur, la basa, gak mengapa. Loh, apa bedanya? Apa bedanya? Jawab nek pengumuman sapa sing nemokno itu urusan duniawi. Pun itu sampean pahami dhisik, urusan duniawi. Tapi nek sapa sing nemokno, sapa sing kelangan itu ngumumno kaya ngoten, itu nemokno itu diperintah enggak? Diperintah ya, diperintah napa iki? Dodono enggak kira-kira? Ya. Itu min babil ihsan. La min amri dunya walakin min babil ihsan. Itu urusan, itu menunjukno itu gak urusan duniawi, tapi itu urusan agama. Beda. Sakit memahami kan? Jadi beda. Nek barang siapa kehilangan, nah, harap menghubungi kota takmir. Boleh. Nek siapa yang kehilangan iso lain persoalan. Alasannya apa? Sebab masjid gak dibangun, ya, untuk kepentingan duniawi. Nek diterusno maneh, masalah ini panjang. Ya. Sing ndone jurine kadis menjadi sekian banyak masalah. Mangan ndok jero masjid ya apa? Ya. Jadi atau nyekei mangan nang wong-wong terus mari ku mangan ndok ngene masjid. Pada dasarnya makan di masjid laisa haraman, bukan haram. Ya. Jadi wal aklu fil masjid min haitsu huwa laisa haram. Pada dasarnya mangan ndok jero masjid mboten haram. Sehingga boten keluar dari pun terlalu suwe men. Apalagi oleh ngekei mangan mirip panganan, oleh ngekei pangan ketika berbuka puasa, justru itu afdol. Pun kita terusaken gitu. Kesimpulan mana? Wonten dawuh la raddahallahu alaika. Muga-muga Gusti Allah gak balekno barangmu sing ilang. Iki duweni kesimpulan. Pilih nek ana wong kelangan apa ae. Iku
upama ketemu hakikate sing balekno sing nemokno sinten. Nih, hati sing paring ketemu sapa? Lho, wonten to muga-muga Gusti Allah gak balekno barang sing ilang. Itu kan berarti upama balik sing balekno sinten? Allah. Jadi la radallahu alaik itu duwe kesimpulan. Nek ana wong kelangan apa wae kok gak balik, gak ketemu, maka sing gak paring ketemu Allah. Nek ana wong kelangan mari kok akhirnya ketemu, maka sing paring ketemu, sing nemtokno ketemu ya Allah. Wonten dawuh la radallahu alaik. Mila sok wae sing kelangan apa wae. Nek kepengin balik njaluk ana Gusti Allah. Ya. Nek bahasa Arabe Allahumma ruddahu ilayya. Allahumma ruddahu ilayya. Ya Allah, mugi barang kula sing ilang niki panjenengan banjulaken. Ya. Ndak, cukup. Allahumma ruddahu ilayya. Ojo mengoro nanggone wong sing diyakini duwe prewangan jin. Ya. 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 Sebab di antara wong sing kalangan itu ana moro nanggone wong sing duwe napa duwe prewangan jin. Diyakini jin itu roh barang gaib. Oh, duwe prewangan itu roh. Itu keliru besar. Ya, kalau kayak contoh kula ndone Al-Qur'an. Gitu. Nabi Sulaiman itu duwe tenaga kerja dari golongan jin. Ya. Ketika Nabi Sulaiman itu kerja terus dan terus. Tenaga kerja Nabi karyawan, kalau sebut karyawan juga karyawan jin. Itu ketika Nabi Sulaiman sedo Nabi Sulaiman itu di atas kursi kerajaan. Ya. Ketika Nabi Sulaiman sedo, jin itu terus bekerja, gak nek mati. Padahal ning ngarepe di antaranya. Baru roh ketika Nabi Sulaiman tersungkur, sebab Nabi Sulaiman tersungkur krono tongkat sing dicekel oleh Nabi Sulaiman dipangan rayap. Ini muncul masalah sing tuwa niki. Yo, pirang wulan gak terus pun mboten bakas niku mungkin terlalu suwe ini. Tapi saged kula nerangaken saged. Lah bojone gak golek ya apa meneh. Niku enten keterangane kabeh, tapi mboten niku tujuan kula. Artine jin itu karo barang gaib. Ya, itu tujuannya. Bukti napa? Pirang-pirang jin karo Nabi Sulaiman mati padahal ndone sandi ini. Jadi jin itu karo barang gaib. Aja sampe ana wong kelangan moro nang wong sing diyakini duwe prewangan. Apa? Gak bakal iso nemokno, malah sing muncul adalah fitnah. Oh, sing jopo nak wonge omahe ngadep rene, ngene teteke. Wah. Bahaya ya. Ya, kelangan sepeda motor moro nang wong ngene itu bahaya. Gak ngarep iso nemokno, malah sing nemu wong dikon badi-badi dhewe. Yo. Itu fakta. Nek cerita mana? Kula tahu, ya. Kula sebut jenenge gak enak, tapi nek kepengin takon monggo. Ya, tapi kula sebut jenenge gak enak. Ono wong ya, kelangan duit. Tapi ini tahun 80-an biyen, 80 sekian lah. Itu biyene banget. Ya, tapi kula tasih eling banget. Ono wong kelangan duit 2 juta. Waktu itu duit 2 juta wae banget. Mboten main. Mantun niku kula ketepaan. Ini akrab kali kula. Kula ketepaan medhayo nangone omahe wong iku. Kula dijak nanggone lah dan wong mau kelangan duit 2 juta mau. Kula dijak moro nang wong sing diyakini duwe napa duwe prewangan jin mau. Kaitan ndokne meja tamu. Ngomongnya biasa. Ya biasa. Ya kayak kula sampe ngomong-ngomongan. Baru dijak nang kamar. Itu action itu ganti. Saestu hak itu, actionnya ganti.
ngoten. Dadi kasar ya terus manuk nyebut, oh sing napa? Sing nemu itu sing njupuk itu wonge ngadep ngene, omahe ngadep ngene, wonge ngene. Padahal ya wong sing disebut iku wong sing omahe ngadep ngene, ngene, itu mustahil dheweke sing nyolong. Jadi gak perlu ngorono ngene iki. Jaluk nang Gusti Allah. Sebab sing balekno atau gak balekno adalah sinten wau Allah. Jaluk cukup. Allahumma ruddahu ilayya. Ya. Jadi jaluk tolong nang ni wong sing dianggap dekat nang Gusti Allah bagus. Ya, jaluk tolong nang ni wong sing jauh ya mbok Pak Yai, mbok Pak Ustaz terserah lah, bagus. Tapi nek nang ni wong sing duwe napa? Sing dianggap duwe perewangan gak usah. Pun. Kula baleni malih. Kanjeng Nabi ngelarang. Ya, Kanjeng Nabi perintah donga. Mboten kesuwen mungkin balik malih. Kanjeng Nabi ndudono hikmahe masjid dibangun. Ya, fa innal masajida lam tubna lihada. Masjid gak dibangun untuk pengumuman, nyampein pengumuman tentang copo ae sing nemokno barang. Iki nunjukno pilih Kanjeng Nabi ndudono hikmah. Ilat alasan, bukan ilat lidah, ilat. Kanjeng Nabi ngongkon ndonga la radallahu alaik. Dudono. Ya. Apa? Kan dituduh alasannya. Sampean kok cek kerenge Kanjeng Nabi. Nek wong umumno kok mboten dikongkon ndongakno ketemu tapi ngongkon ndongakno supaya gak ketemu niku cek kerenge upamane ana sing muni kados mangkaten. Kanjeng Nabi jawab, masjid itu gak digawe bangunan, gak dibangun kanggo urusan ngono itu. Ya. Itu kan dudulaken napa? Dudulaken hikmahnya, dudulaken ilatnya. Saged paham kan? Nah, iki nunjukaken bilih tujuan Rasul dudulaken ilatnya, alasannya adalah supaya wong sing ya, sing napa nggih? Sing miskin dengan ketetapan Rasulullah menjadi boten miskin malih. Saya paham kan? Alasannya kan alasan pertama kan mungkin miskin. Kan Nabi kerem ya, kan kerem. Jarene sabar. Yo, tapi kanjeng Nabi itu alasannya. Wa innal masajida lam tubna bihadza. Pun kepirengi sak. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma aslih qulubana wa azil uyubana wa tawallana bil husna wa zayyinna bit taqwa wajma' lana khairal akhirati wal ula warzuqna ta'ataka ma amqaitana. Allahumma yassir lana lil yusra wa jannibna al usra وأعذنا من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا اللهم اجعلنا وأولادنا من أهل العلم والخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الضير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you.